Mas Garing ya semono uga. Mas Garing iki ya elok. Nadyan Yuswa wis ora ana meneh wadene profesionalise wah sangat luar biasa. Apa iya? Wiwit taun kapan Mas Garing wis ndapuk dadi Garing? Ora duwe rasa jeleh, ora duwe rasa bosen, paribasane ben bengi ngadep kaca paese ya mung ngono kuwi lho. Ya ta? Upama duwe rasa jenuh kuwi manusiawi, ning tak suwun ya piye carane ngipatke kuwi mau. Mergo ning nganti jeleh, kok Gusti Allah pirsa, wah, kowe tak dadekke ngene jeleh tak ndek sawat. Wis, arep terus ngopo? Arep jengking sak nggon-nggon iya. Lah iya, mula contoh Mas Garing kuwi profesional, putrane dadi dokter kabeh. Lho. Garwane ya ngono perias menten. Kuwi wong lanang sing tanggung jawab karo awake dhewe, tanggung jawab karo gaweane. Lah kuwi sing elok. Nggih. Yo, mriki yo Mas yo serampat. Yo. Mas Garing. Senengku ngene iki lho. Ngerti kewajibane joget bareng joget ya tenanan. Lah ora terus ngadi-adi dupeh. Ora ketrima terus ngedoli. Sandang pangan. Ha iya sandang pangan disepelekke ning karo sing gawe urip disepelekke. Wah. Oh tak kei gawean nyepelekke. Wo bisu sawat arep piye coba? Mati rasa. Ha iya. Kula salut kalih panjenengan. Wah, pun kula niku kurang napa to, Mas? Nggih ya. Pokoke kula niku segala sesuatu pasti ada artinya. Oh iya. Kok ngono? Kula joget ngeten niki wau nggih. Ya ditelaah enten tegese. Apa tegese joget? Bar joget niku lak mesti terus nyembah. Lah niki. Nggih. Dadi niki nggih pepeling, Mas. Pepeling babar kawis napa? Kaya ngopo nyambut gawe kaya ngopo aja lali nyelakno manembah mring asalne Gusti ingkang nyipta jagat. Leres. Dadi nyambut gawe ya nyambut gawe ning manembahe ya kudu dipenke. Nggih, tur sembah niku ya ndongake karo manten. Leres. Tegese sembah ya kuwi semoga bahagia. Sing mirsani dalu menika. Iya. Wah niki pas niki. Kok pas piye? Kula joget serampat iki wong ngeten pundutan. Napa nggih? King juragane bakmi Tawangsari. Oh nggih. Pak Dul Numani. Nggih. Niki nggih mirsani to mriki. Oh nggih tak mirsani ta. Alhamdulillah. Anu tur dasare iki ya anu kok Mas wis malam Minggu to iki ya, Wan. Nggih. Dina iki rak dina prei. Leres. Mila keluarga panjenenganing Bapak Supono niku seneng ora dirasake dhewe. Lah niki mula kula omong niki ajeng kula enceki nggen desane niki. Desane napa? Niki desa pundi? Puron. Puron. Tulisane lak P U R O N. Iya. P niku Pak Sumpono Sastro Miharjo ingkang kagungan kersa. Leres.
ujubipun tasakuran amargi putrinipun sampun daup. Nggih, terus R rame kahanane, rame tamune. Terus O Riyen dereng titik. Oh, urung titik ta? Mergo tontonane wayang kulit. Terus O Ora liya dalange Ki Bayu Aji. terakhir N Nala gareng saka Semarang dagelane. gareng nah. Kuwi nah. Kuwi nah. Lah wong awakmu karo aku wis dulur kembar kok. Ya malah aku seneng kok men tegese padha ketemu sehate. Mesti ana awakmu mesti ana aku. Nggih, heeh. Wadene kok wingi kok aku ra katut ki kepiye. Ya. Nek Ya, rezeki ki ora kena dimereni, rezeki ora kena dioyah. Lah niku wong nek arep gayuh rezeki ya tumandang. Iya, tur ya. Jer Basuki mawa be ora ana kok tenguk-tenguk nemu gethuk. Alah niku Wis ora tumandang apa-apa mung dleder-dleder nemu gethuk ya. Akeh tunggale. Wong jagake. Nggih. Wong jagake niku patrape wong sing kleru. Kowe nek Nah, pengen entuk kuwi lho. rezeki ya kudu tumandang gawe. Leres, ya kudu nyambut gawe krembyah tangane ketokke ngono. Oke. Wong Upama ora ya sak murwat. murwat. Ngukur karo awake dhewe rak ngoten to, Mas. Ah, diukur. Wah wong wirawiri kok ya. Sing ora iso ngukur awake dhewe iki lak ya mung tukang jahit kae. Kok iso? Lho lah tukang jahit mosok arep ngukuri dhewe kan Oh, ya iya. ora iso. Ngukur wong liya iso. Iya, heeh. Nggih, matur nuwun le Pak Sumpana pun paring rezeki dumateng kula sak kanca. Nggih. Nembang. Nembang Mas. Ya, nun. Kula tak nembang sik. Oke. Ana kidung rumangsa ing wengi. Teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh. Jim setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput deni atemahan tirta maling adoh tan ana nyaket mring kami guna duduk pan sirna tolak balak niki cara lawas. Nggih, tolak balak kajenge niki lumaku kanthi sae. Nggih, heeh. Sampeyan ayo nembang. Kawruhana sejatining urip-urip pira aning arca padha kudu ngerti sirikane. Apa sirikane? Aja dahar woh mundu. Aja dahar woh mundu terus Lan dolanan keluak kuwi. terus Cengkir gading milya ya iku woh ing nur. Mung sira ingkang waspada anyaketna woh ing aren rina wengi. terus tindak witing klapa. mang jlentrehke karepe tembang niku napa? Kawruhana sejatining urip ira ana ing arcapada ning bumi kuwi urip. Nggih. Kudu ngerti sirikane. Apa sirikane? Aja dahar woh mundu. Mundu kuwi yen disawang nyenengake ning Nek dipangan, yen dipangan luput-luput bejane marake ning weteng mules. oh dadi aja mung ketut perkara gebiaring lahir. Jangan mudah terpengaruh dengan keindahan dan apa kebagusan. Nggih. Telaah dulu untung ruginya. Leres. Lan dolanan keluak kuwi keluak kae rupane apa? Ireng. Ireng kuwi peteng. Aja sok dolanan barang peteng kuwi. Aja sok dolanan barang sing gelap ngono kae. Kuwi ora halal, haram ya. Nggih. Cengkir gading milya yen kowe milih kanthi kencenging pikir. Kudu dipikir sih sak tenane. Ya iku woh ing nur bakal entuk pepadang. Ngono wae mung sira ingkang tetep waspada itu tetep rina. Nggih, heeh. Anyaketna woh ing aren rina wengi, woh ing aren kuwi kolang-kaling tetep kudu eling rina lan wengi. Iya. Tindaka witing klapa entuk dening glugu tumindaka sing lugu.
lugu aja neka-neka. Wong urip ki apa anane ngoten niku nggih Mas. Nggih. Ora usah neka-neka, ora usah nyoba-nyoba, engko ndak kena coba. Pun pokoke angger pun diparingi dalan rezeki kados Pak Sumpono ini, dalan rezekine dodol bakso ditekuni ya bakal nguripi kaya kula. Dalan rezekine gareng kula tekuni kula nggih kula upakara supados dadi rezeki kula. Nggih, heeh. Tegese tanggung jawab karo gaweane. Lah Pak Sumpono rezekine gareng kula tekuni kula nggih kula upakara supados dadi rezeki kula. Nggih, heeh. Tegese tanggung jawab karo gaweane. Lah Pak Sumpono nu wiwit 78 lho. Kula nu. Lah iya to. 78 nu kelas 1 SMP lho. Pak Sumpono pun dodol bakso nu. Lah nggih. Aja didelok saiki. Ning nalika mbiyen kepiye oleh panjenengan iki berjuang gitu. Paribasan mung dodol bakso paribasane. Ning nek pun diridhoi kali sing nyipta urip ya kun fayakun dadi. Pun. Nggih. Saniki nu panganan bakso nu kaporit to. Favorit kok kaporit. Favorit. Kaporit ora dienggo anu kolam barang kae. Sopo mesti seneng bakso. Nggih, menika wonten awala, Mas. No nggih. Nyuwun dadi ati katur Mbah Tatrit. Saking Bapak Wiyana. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000. Wah, Ya Mbak Rizky mriki. Monggo mriki. Ya mentaram pelok barang kok terus. Neng. Bali ngulang apa sakyane mereka tasih sarangan live streaming nggih AGS nggih terus wonten Juwita TV Canggunung Gandul SBA TV New Aji Soko wah niki sing streaming oh niki channel sampean nggih streaming Mas ayo no SBA wah channelku telat mau Pak De tanganmu ngopo to kuwi ali-ali ku anyar alah kuwi kiting kok tangane kok kiting apa wong kuwi tali kacang kok tak tali kacang mila kula kintunaken dhateng para penggemar wayang jadilah penggemar wayang yang bijaksana itu omong saomong ya diati-ati nek aku omong ini iki natoni karo kanca seniman liyane apa ora. Betul. Kudu dipikir aja dubeh bebas omonge terus waton lega. Nggih. Insyaallah nek para kadang SBA aja ngantek ana sing nganggo tembung fanatik paribasane. Merga sing tak jaluk sing pancen ora dong, ora mudeng lan ora ngerti babagan sesuatu fak utawa satu ilmu aja sok komentar miring. Kok ndak kejlungup kejengkan ke lumah dhewe. Lah iya, wong majune jaman kok Mas. Dupeh ora ngerti wonge terus nek omong sak penake disajak kaya pinter-pinter kae. Nek ku jenenge wani rai. Apa kae? Wani silit wedi rai nek aku ngarani. Heeh. Ya wis sap. Nggih, wis ora. Bakune yo diaturke sik bawa engko tampani dadi ati. Amin. Nggih. Ya Mbak. Bawanipun gan iki mawono wajibe ya tak aturke sing arep ngelakoni. Ya Mbak diasta 100.000. Matur suwun. Lah mau sing sawerane tak gawa urung diaturi lho. Oh nggih, engko bar iki tak aturke. Nek nggih nyuwun ngapunten kok kepeksa kula salini lagu nggih Mas. Oh nggih. Nggih. Ayo Mbak diaturke sik bawane. Monggo. Ya. Weh. Manoneno. Suara becik, pawakane entuk, gandare ya lumayan. Apa ayu ki benjane sing duwe sok ben. Lah iya, Kak. Iki harta kairun ya iki. Harta karun. Ah ya karun ki cilik wong ki gedhe ya kairun. Heeh. Ki calone Mbak Rizky ya wis tetunggalan ning Abdi. Oh, ngoten. Heeh. Niki nggih anggota Abdi to calon. Heeh, calone ya anggota Abdi. Oh ya melu to? Melu. Oh ya
Oh, jaga jarak. Lho. Lah nata apa? Ngopo jaga jarak iki? Ngreksa perasaane aku ya wong lanang ngono lho. Kan sing wedok dicedhaki wong lanang lak ya gerah salah tonen to. Oh nggih. Ngono lho. Iya, Mbak. Calon bojone iki ya ngomong banget karo Rizky. Oh, tenan. Paribasane mbok sedina iki jak mubeng warung ping 50 paribasane ta. Jajan. Jajan. Loh, Weh, kuwi arep kaya ngono Lho, kayane kuwi lambung tunggal Rizky kuwi. Kayane iki pira kok? Lho kok ora perkara kayane pira niki. 50 warung dileboni iki. Lah saking senenge karo yalole maem kok ya. Kok gur. Lah entuke nyambut gawe ya nggo apa nek ra nggo ngopeni awake dhewe. Tinggo seseneng dhewe, sisane dar dicelengi. Wah, jan alhamdulillah wis muga-muga ndang sah wong loro kuwi. Anu, ya lungane mung karo Rizky tok kuwi. Lah iya karo sapa? Lho bapake ora dijak. Ya wis beda no. Oh, ya wis. Bapake mung kari mengestoni. Diwet-wet ya, Nduk. Nggih, Pak De, pangestunipun nggih. Sok kapan lir ngresmekke? Sponsori, Pak De. Sponsori. Aku dhewe arep nikahke anakku golek sponsor kok. Malah kok Wong kok sambat. Ya muga-muga ora suwe-suwe ngono wae. nggih. Ya, lanjut. Marang dika ingkang Coba iki ekspresine. Iki lak kata-katane marang dika ingkang tuhu. Coba tukno marang calonmu sing ndi. Ayo. Wis ora wis aja. Ayo. Ora dudingen calonmu. Apa sing gambangi iki? Yo Pak De Raten. Apa ora ya Kakung. Marang dika ingkang tuhu digoleki calonmu sing ndi? Oh ya, Kok digoleki? Marang dika ingkang tuhu. Digoleki tek digoleki. Kowe pas nguyuh ya rono. Ayo goleki bojomu sing ndi calonmu. Marang dika ingkang tuhu. Nek ndi kuwi arake? Ning Pakku dhewe, ning Pakku dhewe kae lho. Kok malah ning dodo iki piye? Jangan begitu ya Mbak Rizky. Kowe karo dodor koso kowe Pripun? padake pipa gadhing bendina digosok. Gleling tenan iki bareng dhewe pipoe. Kok aja diku story ya pipone. Kowe tenan siji dodol loro Pakde Yatin. Wah, pipane gadhing gosok. Mbok story kaya Sigit kuwi lho. Alah mangan neh. Ya. Nduk. Rina wengi dadi ati prasaja tan bisa Menika kula kintunaken dhateng Pak Martono wonten Bojonegoro ingkang nyimak. Mas Budi Santosa, Mas Pur Cepu, para kadang SPA, Kas FC, ken sami mirsani. Monggo. Kula aturaken bapak kula. Sapa? Ki Haji Anom Suroto. Oh, Pake ta? Nggih. Pake mirsani monitor iki. Nggih. Nggih, Pak, wilujeng mirsani. Ngeten iki lho Pak Mas Gareng nggih pun. Nggih, Bapak. Benjing mboten sah dijak mawon. Ya aja ngono to. Kowe senengane ngrusak pasaranku. Bapak sugeng mirsani sinambi kerokan, Bapak. Patak fik. Ya, Mbak.
Awas balungane yo. Delah tak. Yo. Lanjut. Matur sembah nuwun wis diaturke dening Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih. Mumpung isih ana swasana pelok barang. Nggih, Mas. Menika wonten ing ngersakaken kelinci ucul. Oh, Klik. Nggih. Menika saking Bapak Ponimin Kakek Khori Bintara 8 Bekasi Barat. Weh. Kiai Bekasi nih. Nggih. Mbak Suci ayo mriki. Mriki Mbak Suci. Yo, Mataram. Ayo. Ayo. Apa? Kentongan. Kentongan apa? Kuwi kentongan apa? Kupingku bosok. Lah ngapa? Aku ki ngindari suarane Bayu banter jebur suaraku dhewe yo banter. Mak peng ngono kuwi. Wah. Ngapa? Mriki lho wonge. Iki lengene. Oh, kok padha gedine. Ya. Ya men sing penting sehat. Si, jane Ci. Wah, suci iki nadyan wis yamening suarane gandang. Iya dong. Nah iya no. Semangat kerja. Upama jangkrikno jalibang. Napa niku? Jalibang, jaliteng suarane iki menggema, menggaul. Oh iya, nek wis gelem ngerik, wah. Wah wis nganti ngebaki kampung kae. Iki lagi ngerik, urung ngerok, picis, songoban, klejo. Pak Kapolsek, lha niki tesih enten sing ngopeni. Wilujeng dalu Pak Kapolsek. Pak wedi. Dipun bawani langkung rumiyin. Kelinci. Kelinci ucul. Aku njuk tulung sing bawa sing kuwi, sing ngendang jaipong kuwi. Ayo Nan, munggah rene. Ayo. Kalau dirbiksa ki. Kok kala dubriksa kowe to? Kalau dirbiksa ki apik kok. Oh iya. Oh. Dedeh. Ngapa celarane iki? Lho. Ben nebus dosa karo aku Mas Gareng. Napa ta? Ning jero mobil to, tak gugal lho kampleng aku to. Terus tok nglindur. Seneng dhewe sing iki main. Apa tok edan ngono ki terus oh latah dheweke iki anggere turu digugal ngampleng wong. Kene. iya. Kowe ciri. Aja to aku Pak Sulare dijotos aku gugah. Pancene iblis kok ya. Sik. Tapi iki saiki nuwun sewu, nadyan rupa kaya ngene. Kok nadyan rupa kaya ngene. Kaya ngene iki bagus. Nah iya. Rupa bagus, kendangane apik mung cacatmu gur siji. Apa? Kathokmu kok mesti mlotrok kuwi ngopo? Kula kendoni kok. Kula kendoni. Kowe nganggo sabuk apa ora? Nganggi tapi molor. Ah, njaluk paku usuk, Pak. Tak pakune usuk ngono lho. Wong setetok sing dikusutute bayi kae iki sing iso melar kae. Yo, saiki kowe bawa
Nanda, ayo. Pak Bayu, Ya, bawa. Deh, guyu. Sing ngakon guyu lho sapa? Mboten enten. Lah iya. Saiki nganggo kalung barang. Iya. Nganggo kalung githoke ya ireng tepan. Nganggo peneng barang kaya kirike kayak jenenge Nanda. Waduh. Yo. Sing apik nih. Aduh klinciku. Ya. Ayo suarane sing gandang. Madange semono akeh kok. Aduh klinciku Kamu dekat. Ya dikat. Kok kaya rekaman ae dikat. Lah wong iki live langsung kok kat. Kabutir. Ayo. Kudune wong iki nek untune genep rak ngono ta, Mas? Heeh. Aduh klinciku ucul ngono ta. Adekane ora Usul. usul. Kabutir ngoblos. Ora kok sik iki. Tambalen. Ora Bar tabrakan. Endi? Untuk kok nganggo cendela barang. Heeh, Mas, niku ana riwayate. Enten apa? Mulih bar ngendang jaranan, Heeh. tabrakan. Terus Tabrakan kula cemplung. Cemplung apa? Cemplung galengan. Terus Cangkeme tatap tunggak protol iki. terus suwek. Suwek irunge suwek. untune ucul. Ucul. Yo. Namun menika aslinipun variasi. Kula variasi ngoten lho. Kayak variasi Nggih. kayak cendela. Ventilasi. Ventilasi kok variasi. Kerjane. Ya kuwi Mas. Kerjane Kuwi isi. bareng tabrakan to Mas. Ah. Lambene rak suwek. Nah, Terus digawa ning puskesmas. Ya ra. ah, Terus eneng apa kuwi mantri apa anu kae sing wedok kuwi ah. dijahit. Oh, Setengah jahit mandek. Upacara. Ditinggal upacara. Upacara hari PNS niku riyen napa ngoten Iya. namanya? Le pamit karo kowe piye? Anu, ini Pak, ini diurusi dulu, saya mau ke lapangan dulu pacaran. Nah, terus sitok iki teko niku mantri Nggih. lanang duka belajar napa pripun Ganti nggih. wong, kuwi mau. Ganti irung kuwi dincepi bola ngene iki takok iki piye Pak inaline. Aku ndredeg ta Pak Bayu. Nah, aku dadi mantri tak tali pati. Iku cangkemku diobras iki lho. Irung tak gathoke lambe terus tak rapeti. Kowe arep pasang untu apa ora? Ya nek dokter gigi lak larang. Nggih, Nah, terus? pengen jane kula. Ngesti Pendowo kae tukang gawe untu buta akeh. Lah, ora cangkeman wayang wong. Lah iya kok. Mboten Ayo, Nan. Nggih. Baleni. Anono Sing apik, sing nenone ane. Ae. Aduh klinciku ucul. Kok bablas. Mongkok. Ayo. Mongkok. Mongkok. Mongkok apa mongkok? Mongkok. Kula kinten mongkok. Kok Iya. bar ngombe cium. Mongkok iku Dadi katresnanku. wis jur 12 wae. Aku seneng yen ana wong rusak. Nano Ngalor ngidul tepung gelan mungka cilik Saibo. Ayo. Saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo. Walah, ngantek-ngantek anabab. Nggih, matur nuwun, terima kasih. Iya, Mbak, langgame. Ngobangi ditayupke. Ayo Nanda joget. Ayo Nan, kuwi joget ase. Ayo. Aku seneng aku. Ayo. Ngobengi kota sateruse. Lelo lelo.
Wok. Jogete apik 100.000 nggo nanda. Enak. Iya. Ngapa? Mudaro. Maturne Pak Bayu. Ya. Aku joget bola-bali rati sawer. Metu jedul kok ngerong kok iso entuk 100. Jare rezeki iki ora kena kinaya ngapa sangkan Ya parah. ora apa-apa. Inallah masabirin. Ya. Kurang sabar iki kasih Allah. Ayo Mbak Fami ini. Ayo mriki. Maka. Ayo, taram. Apa to wis? Metu bakso. Wah, ngene iki wanci-wanci kepenak kok ya. Ah iya iki. Wah, iki metune telat iki. Lah kok telat iki ngopo? Aku leren mau ora metu bakso bareng but gawe metu Iya. Anu wae, kok gen di blender baksone terus ku langsung dombe. Rumangsamu aku lara tipes ngono lho. Wong kok Niki arep anu mau Mas, ngaturke lelagon sing ngersake titip kangen kula. titip kangen. Heeh, ning tak ganti. Nggih, mergi derek garap nggih Mas. Nyuwun ngapunten. Ya. Tak ganti. Apa Mbak arep mangganti apa seragenan apa? Sampeyan sing Titip rindu. apa lho? Titip kangen lah titip rindu. Ayo Mbak Fami apa? Nggih, gelo. Gelo boleh. Yo, gelo diaturke sik gelo. Ayo, jelo. Maka, yo cah diaturke gelo, yo maka digarap sing penek kae. Maka yo. Lanjut. Ya. Bareng saiki ketemu Mas. Gawe tiga ninggalake aku. Kaya sinendel hatiku. Halo tumetes nalasi pipiku. Yen pancen kaya ngene lakonku Mas, yen apa kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe gelo hati salawase.
Pancene ora tresno mas mbok yo kono ora sifat aja dewe kelati aku ora kadang kaya ngene alakan sumas Terima kasih Mbak Fahmi. Saya esuk saya panas. Iya. Wah, siwa sing demung ediane lak tenan. wah, luar biasa. Noning, wah terus klepus, waduh. Wah. Angger udut kan mutuk kancane aku putenen git. Sing nabung ki saya esuk saya kira sapa kena dayane bakso seger. Iya. Nggih no, niki Pak Pono niku pirsa nyambut gawe wanci wengi iki rekoso. Mula iki mung kari kuat-kuatan wetenge. Mula anu kae lho Mas. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sangsara sak ngisore kere. Oh, nek mulya nu napa-napa diladeni. Wis ditari ngersake napa? Rokoke napa? Turuti ning anggere sengsara isine mung banyu putih, Dok. Sewengi anggere noleh mak krupuk lah ya. Ya glegeken karo ngentat kentut wae. Oh, ora cetha ya. Ben, do mangan ben aku ora entuk. Iya. Wah, nyuwun layang kangen. Katur Bapak Sumpono, katur Lek Sumpono tuwin Bugiyanti sak keluarga. Saking Bapak Rudi, bose bakso Sindoro Sukabumi. Wah, ki, ayo. Luar biasa iki. Layang kangen. Kula nyuwun tulung karo Mbak Dita Entawati ayo. Sing saka Anyuwangi. Rene. Ayo, Nyok. Mriki Mbak Dita. Ayo, Nyok. Mangga. Mriki Mbak. Iki mergo kadoan omahe Banyuwangi tekan kene tipis wonge. Monggo Mbak Dita aturan mriki enggal nyanyi para kadang pun ngantosi ya Mbak Dita aturan nyanyi. Wah ya ra. Ayo nek sing ngendang ki ora perkara bakso, perkara 100 mau kowe. Kaya ben ngono gelo. Ben aku ya urung entuk. Ya Mbak Dita diaturke layang kangen. Ya. Kok do nyingkir iki mboten Mas? Bosok kupinge. Nah, ya. Aku wis golek tebeng ket mau ora dikeki kok. Berarti tasik normal, Pak De. Ayo lho aku ki nadyan wis tuwa Panca Indra isih normal. Nggih, alhamdulillah. Nyawang wong kaya kowe ngene tetep ketok ayu. Oh iya ta? Awas tegese awas. Kulinane ngerti sapi ya. Rumangsamu bojoku sapi napa piye? Ora. Sing kulino tak sawang bojoku lho. Kok kaya kulino wah Tresnawati mangane. Sapa mbok ya ben. Tresnawati. Kuwi kembangan piring kok mbok urek-urek. Rumasane sawi ya. Yo buka celuk. Layang kangen. Oke, langsung. Monggo anu larase nganggo pelok apa slendro. Nah, belok. Wis ngono. Nggih, ayo. Yo, Mbak. Layangmu tak tampa wingi wis tak waca apa karepe atimu senyo ati iki maca tulisanmu ora krasa netes pipiku mata
Terima kasih. Aja lugu sih, Mbak. Kene kono sih. Nah, iki lagu Bopik taun 2000-an iki. Heeh, nggih, nggih. Yang kangane Mas Didi Kempot. Nggih. Yo saiki Mbak Rizky, but loro ngebut Mas Gareng, ayo. Oke. Saping gunung Jenggleng. Wonten sing ngersake. Nggih, yo tak aturke. Yo kene. Sik. Piye? Baksone urung kolu. Wis sik disimpen ning pipi. Oh, kaya nyuk ae. Lah kena wong sing mengunyah. Ayo, kene Mbak Rizky. Ki karo apa kuwi gemene wektu. Nggih. Mentaram. Yo. Hai aoe. Aku agar Rizky munggah semangat aku. Lah ngapa? Iki sing diarani dunia tontonan milenial yo ngene iki. Kok ngono, Mas? Sinden ki ora mung nggo ganep-ganep, saiki sinden itu pegang peranan dalam pagelaran wayang kulit. Ayu. Kudu iso mbedake antarane entertain karo ora. Nah, ayu
pinter-pinter sarjana kabeh disawang ya sedep ora jelei. Lah iya. Mung cacate yo siji. Apa? Yen wis ngantuk ya nglengo. Ya kabeh ya ngono kok ya. Ayo. Mas Gareng tengah. Oke. Nah, iki. Lho, piye to kuwi? Arep. Aku Yo. selawase ra tau dirubung wong itu ayu. Cabe gunung jengleke sik. Aku nyuwun sing nembang Mbak Rizki sik. Ayo, Mas Gareng jenglek Mbak Rizki sik. Oke, oke. Ya, Mbak. Ya. Nano. Awas. Yop. Ayo. Kok sike Lah ngapa, Nek? sik ngematke kok. Ora ngematke apa. Oi. Au. Nganggo ekstra balang. Anu Rizky lho. Heeh. Ada respon. Heeh. Yo, ganti Mbak Dita. Anu. Yen mamajang mong karo Anu. jana kene Yo. Kok kaget iki piye? Sing jenmu do wani-wani ya. Lah wong kendel kok. Diserang ki terus serangan balik. Iya. Mulai gol terus aku. Yo Ya. sing diarani respone cek. Nah, nggih no, apa-apa ki ya kudu chemistry-ne kudu itu. Chemistry. Ganti Dok Rizki. Oh ya. kembang wae meton Wong edan. Piye? Ora mandeg-mandeg. Lah ngger dodok ora mandeg. Oh, Nah, ya ta? otomatis. Ya ta? oh agar dodok mandeg. Ah iya ya. Aku yang dodok malah los e. Ya apa? Stracet kok. Nyuwun Sri Huning. Nah, menika saking Bapak Supono. Oh, engko diaturke. Mau apa? Layange lagi teko. Layange lagi teko kene jenggrek ditutupi layang ora geder iki lho. Ya bar iki ya. Ora Mbak gawe Dita. nak tiasing sesama. Pacitan. Wale. Yo. Ya piye lah kok malah dikendangi sembahan iki piye? Jenggleng. Wah jan ora. Wah jelas kaya ora weton konser kowe. Ketok kuno banget ya konser. Wong karepmu ki alon ning terus ngeget jleng. Oh iya. Alon terus ngeget. Wih. Ngono lho, Pam. Alon terus dituntun ya ta? Cuma aku setruk kok piye? Ora. Wong alon ki tegese Ya baris ki panas. Ya. Iku sik ya. Kosek. Lah gen rampung lagi mumbul. Nah. ora jenggleng ra patek.
Wong kok nesu wae iki ngopo lho? Wong samu mumbul ora dijengleng iki wis gelo kesel lara. Oh lara. Lah wong ngene iki anggere bareng ijreng iki marem. Oh iya. Ning kok sik parikan sik, tak selingi sik. Ano neno, ayo Mbak dari sini, tarian. Ano neno. Menyang Yogya. Menyang Yogya. Apa wayangane ning Sukoharjo? Sopo-sopo diseneni. Ben ngomong nang Sukoharjo kok ning Yogya ngopo? Tuku bolu. Oh, ning Yogya tuku bolu terus. Yogya gudeg lho. Bapak Sumpono. Heeh. Tansah sehat selalu. Amin. Ayo jejere sapa kuwi? Pengen sehat. Mbak Fahmi, ayo Mi. Ano neno. Ngombah celana. Ngombah celana. Menyang sumur. Menyang sumur. Bapak Sumpono. Nggih. Rezekine sempulur. Amin. Yo Mbak Suci. Ano neno. Tuku seng. Tuku seng. Kok cekaos men to iki? Mbok yo ben wong parikan dipaido. Lha kowe iki jane iki kowe iki sindian apa pemborong? Ya pemborong. Lah Lah, duitku akeh. Lah kok tuku seng bareng iki? Terus piye? Dinggo meja. Dinggo meja. Pakde gareng. Pakde gareng. Mugi panjang yuswa. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Tambah dawa. Apane sing tambah umure. Amin. Tak kira tambah dawa apane. Yo, kok senarok jenes. Lho lah yo tambah dawa ususe lah ora muat ketentu. Iya. Ya Rizki. Ana nene. Gendeng. Gendeng. Cacahe telu. Cacahe telu. Pakde gareng. Pakde gareng. Sehat selalu. Amin ya Allah. Yo Dita, yo. Tuku cireng. Tuku cireng. Ning Boyolali. Boyo lali. Pakde gareng. Pakde gareng. Bagus sekali. Amin ya Allah. Kaya Sapi. Ralat ya Allah. Oh iya. Mas Gareng yo parikan. Oh, Aku ano ya nene. Iya no. ana. Ngendi? Lha ki parian. Aja ditatanyo swatama to. Piye? Ana. Ana apa? Mbah. Aja takoni. Lah piye? Parian kok takoni. Lah sampean nek tekan ya ngono parikane ana. Apa? Aku ya ngono. Kono. Oh, kana. Kono. Ngendi? Kuwi. Kowe kaparean ra paten. Lah kok parikane ya aja sing mancing wong ben. Ya wong memang ukurane digawe cekak aos ning. Oh ya. Kono. Dudu kene. Terus? Pak Sumpono. Terus? Budi Saweran. Entar rono ya. Ben urung entuk. Yo tutuke Mbak Rizki. Nano. Nah. Panas sudan aling-aling. Awas. Caping. Ki jane rombongan apa ora to? Orang Jeglek iki bareng kompas. Sik, malah tukaran. Sik aja mandek sik tak cepake bendo ya ta. Wong tak grup kok gontokan lho. Kowe ora kompas. Wah sing jengleng iki kudune entek bola lagi jengleng ngono. Lha apa? Yo Mbak Dita, yo. Awas, turu tanduk dodok sik. Stand gen pas. Nah, yo Mbak Mi sowa yo. Ketan paling ulak Apa sekiane kelakon mulia ngono itu mate banyu bane ya. dek jaman berjuang jorek kelingan
we iya iya Mariski walang keke walang kadung lulu ning gunung tak jadangi dlang getak people London entek langgam bablas ki irama seger lagune Sri Huning nggih ya mangga sembah nuwun sampun dipun aturaken Sri Huning menika panyuwunan saking Bapak Warina nggih. Bele kalian saping gunung kala wau. Nggih, menika terakhir wonten ing sak lagon Lewung. Lewung. Ngatur pirsawan wonten SBA TV wonten pundi kemawon saking Bapak Sunarno Semarang. Oh nggih. Nggih, Bapak Sunarno. Yo, Mbak Fahmi, ayo mriki ayo. Lewung. Monggo. Taram. Ae aoe aoe yo diaturke Lewung mangga
Ya. Ye ye ye. Iya. Aturaken liwung Mas Gareng. Dawuh. Sawetawis satur panglipur. Ngaten. Mesti kata lepat nyuwun gunge samudra pangarsami. Boten langkung wangsul ndongaken Bapak Supono sak keluarga Nggih. saged manggih rahayu kali sing rubeda Budha Rencana Salara slamet-slamet pinganganten atut runtut reruntungan. Amin ya rabbal alamin. Warga dukuh marga mulya puron tetep pinaringana sehat walafiat Amin. kabeh Amin. kita. Amin. Amin. Rezekine lumintu banyu mili barokah mulya sak turun-turune. Amin. Nggih. Nutuke laki ya, Tru.